Pak. Wes. Wes. Ini petuk karo kancane, wes. Pak ngapunten lho Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat menjunjung aku kok menjunjung ora masalah. Nggih anu nyuwun sewu lho. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah centeng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan rumah semua karo wudu wis. Lah jenengan bar munggah haji ajeng tahajud to pripun? Pripun? Ngapunten. Wes aku nang kene Ken. Ya ning kono wae. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, orang becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Ayo elu Pak, ayo Pak. Pak, koyo Ya ta, Ken? Nggih, Pak. Nang leres. donya iki mung sadrema. Tapi Sadrema kewajiban nglampahi. dadi menungsa, Nggih. ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, Mergane beres. wong urip ngibarate Mau mampir ngombe. aja kliru kebatangan cangkrimanku kumandul yen mabur ing wanci bengi palam sawo komrampok no ing citra
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Dasare udane wis terang ya, Mak. Sing rawuh ya pirang-pirang, sing kabeh mau bisa lumadi, bisa terlaksana. Wayang kulit sing nyatane ramene kaya mengkene, gayenge kaya mengkene untuk menghibur kabeh para warga masyarakat ing wewengkon Sumup Kidul Sragi Pekalongan merga saka sedakoe pepunden kula ingkang dat winantu ing pakurmatan nenggih Bapak Daryo kalian Ibu Kuliah. Mila ingkang pertama dan yang utama kagem para penonton tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Daryo. Elok temenanan. Apa Pak Daryo ki kepala desa? Dudu. Pak Daryo ki apa pegawai negeri? Dudu. Direktur? Dudu. Panjenengane ngasta apa? Mung dadi juragan tahu. Nadyanto Pak Daryo ki juragan tahu, Ibu Kuliah kuwi dadi apa ki pedagang sayur ning Jakarta. Ning ya merga tresnane karo budaya kepareng nggelar wayang gantung gong. Janjane nduk sajeg jumblek awake dhewe nyangik nglimbuk ana papan ngendi wae entuk nggon sing paling rupek ya lagi bengi iki. Ya to, biasane meti ning lapangan, biasane ning halaman sing jembar. Iki ra duwe latar, ra duwe halaman. Dalane ya mung ciut kaya ngene kok ya kepareng wayangan Pak Daryo. Lah, hebate ya kaya ngene iki. Luwih becik. Ora duwe halaman, ora duwe dalan jembar, ning kepareng nanggap wayang. Gunane apa? Sugih mbrewu, latare jembar, dalane amba. Ning yen duwe gawe ora nate nanggap wayang kuwi renek gunane apa-apa. Ngono ya. Mula luar biasa Bapak Daryo kalian Ibu ingkang anggenipun teng kampus mawon mboten enten lerene. Sapa? Bu Kuliah. Oh iya. Sekolah terus. Kaya ngono kuwi. Dasare sinengkuyung dening kabeh para warga masyarakat ing Kukuban Sumup Kidul Sragi Pekalongan dipun pangestoni kalian para sesepuh adi sepuh, para kiai alim ulama, tangga tepalih sanak kadang pawong mitra ingkang sedaya nyengkuyung dumateng tasakuran ingkang dipun gelar kalian Bapak Daryo. Iya, ngono ya, Mak. Kagungan kersa apa to, Yung? Panjenengane pepundhenmu Bapak Daryo kagungan kersa ya kuwi menikahkan putrine ya kuwi Mbak Roro Kofifah Resiana MPD karo sapa? Kelawan Roko Mas Bagus Muhammad Lutfi Hanafi SE. Ngono. Ijab wis ditindakake nalika tanggal 3 Juni 2026 mapan ning Mampang Prapatan Jakarta Selatan. Iya. Sesuk temu manten, sesuk resepsine. Janjane wayangan wis ditata tarik-tarik kanthi becik iki jane wayangane iki sesuk bengi. Esuk bengi. Ning berhubung Niken Salindri membatalkan. Iya to, banjur gelem ra gelem wiwit saka dalang sinden penabuh dagelan uncek kabeh kudu maju ing bengi iki. Ning ora dadi apa kabeh wis dadi kersane Pak Daryo karo Ibu Kuliah. Nyatane kagelar sing kanthi apik, kanthi becik, rancak lancar, insyaallah kali saka sambikala. Bebasane neng Surabaya golek lemah, muga-muga Pak Daryo tansah diparingi barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Neng Surabaya golek cengkeh, muga-muga Pak Daryo rezekine akeh. Amin. Numpak tronton didekek pinggir sumur, muga-muga kabeh penonton sehat lan panjang umur. Numpak tronton panas-panas, muga-muga kabeh para penonton utange lunas. Amin. Allah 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 Maha Agung. Allah
Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kebutuhan sayekti tanpa putra uga tanpi nutraake ora ana sawiji kang madani Ana kang sinembah amung Zat Maha Murah ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Temanten sakloron didongakake becik Mbak Khofifah apa dene Mas Muhammad Lutfi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah dan juga penuh dengan berkah. Amin ya rabbal alamin ya Mak. Kaya ngono kuwi lan ugi dumateng pepunden kula Bapa Daryo sekalian Ibu kuliah sak kula wangsa mugi tansah pinayungan dening Hyang Agung cedhak karo nugrahane adoh saka sambikalane sedaya tansah pinaringan sehat lahir batin, murah rejeki, tentrem lahir batin lan uga keselamatan bejo donya nganti akhir. Iya. Pancen sing diajab sing diarah ki pancen kaya ngono kuwi. Luwih becik, luwih apik lamun to biyung ki ya ular-ular utawa memberi nasihat karo temanten baru. Yen kanggoku arepe nuturi manten anyar kuwi ora pas, Nduk. Merga manten saiki wis pinter-pinter, manten saiki wis cerdas-cerdas, kawruhe wis mumpuni temenanan. Apa meneh Mbak Khofifah ki magister pendidikan. Banjur Mas Lutfi iki sarjana ekonomi. Yen awake dhewe nuturi padha karo nguyahi segara. Tur mungguhe cangik. Manten anyar ki ora perlu dituturi. Sing kudune malah dielekke lan ditururi kuwi malah manten-manten sing lawas-lawas kuwi lho, Nduk. Iya to? Lek manten anyar iki mesti romantis, mesti ya mesra, mesti ora ana sing geger, ora ana sing bentik. Sing gampang jliwar, gampang tukaran, gampang padu ki malah manten-manten lawas kuwi. Iya ngono ya. Ngono kuwi. Iya. Yes, muga-muga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang Kaesti. Nyatane saka tresnane Pak Daryo karo tangga Teparo bengi iki wayangan, wingi bengi ya ana turnamen, tak kira lek sepak bola apa bola voli ngono. Jebul sing digelar ya kuwi turnamen catur merebutkan piala Daryo Cup. Ha iya. Lagi iki ya apike kaya ngono. Mangka sing jenenge turnamen iki adate mesti merebutkan piala bupati, piala wali kota utawa gubernur. Iki Daryo Cup. Ha iya, Tur ya sing rawuh pirang-pirang. Temenanan, Nduk. Ora keri awake dhewe uga ngaturake sungkem bekti marang para pepunden seniman ing Laladan Pekalongan. Iya. Lan uga ing kiwa tengene kene sore mau awake dhewe sowan diampirke ana ing daleme Ki Dalang Mangun Yuwana. Ana ing Cumal kono sowan nggone Mbak Eni, wis kangen-kangenan ana ning kono. Iya, Mas Mangun ki pernahe kakak tingkatku mbiyen nalika sekolah ana ing SMKI lan uga ning ISI Surakarta. Iya. Mbak Eni ki kancane Bu Kesi kuwi sing nyatane le semedulur nganti Ripalungguhan iki ora ana mandeke, ora ana apa jenenge pamisahe. Tegese nyatane anggere awake dhewe sowan mrene mesti diampirake, nyatane disugata makendung-kendung sing kaya ngono kuwi diparingi dhaharan sing kabeh ki enak. Kanca-kanca pengrawit kok ora dijak mampir, do poso kabeh. Ha iya. Terus kaya ngono kuwi. Ora. Matur nuwun pancen kanca-kanca ki ahli prihatin. Do sesirih, do ngurang-ngurangi men laris kok, Nduk. Ha iya. Iya. Sembah nuwun. Lah, iki pamundhute Pak Daryo sing didhisikake. Ngersakake apa? Minangka tembang wajib ya kuwi ngersakake pepeling. Pepeling. Ya. Mila saking menika kula nyuwun pambiyantu dumateng
bawanipun Dandang Gula Mas Prasetyo Sulomo. Ha iya, sing piyayine ora suwe meneh bakal ya login ning agama muslim. Ha iya. Ha iya. Kok iso ngono? Mergo entuk Birgita terus Islam kabeh. Ha iya. Aja aneh-aneh, wis tentrem kaya ngono kok. Monggo bawanipun Mas Prasetyo Sulomo Dandang Gula Rukun Islam nggih saged mangke lagunipun dipun garap kur sesarengan. Iya. Monggo Mas Prasetyo Sulomo. Wasitodi saking Prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikan Monggo dipun jagi ketertibanipun para penonton, men iso mirsani kabeh sing ngarep ngadeg sing mburi lungguh. Ayo. Ora ding kwalik. Kwalik, Pak. Sing ngajeng pinarak, men sing wingking menika ketinggal. Nggih, Pak, nggih? Ya, kaya ngono kuwi ampuh Pak Daryo. Ayo. ngedohke tumindak mungkar yakti urip mangkya tentrem lahir batin bekjon donya kejawi kula aturaken dumateng Bapak Daryo sak keluarga ugi kula aturaken dumateng Pak Abu Amir panjenengane ingkang minangka dadi senopatine Pak Daryo ingkang lagi kagungan kersa mantu. Iya. Sumrambahipun sedaya para lenggah sugeng laras. Gandeng iki tembang agamis ya karo pinarak wae. Ya, karya Abdi Solo Ki Haji Anom Suwarata Suwargi. Pepiling dados.
mobil kae yen diceperke larang regane. Masa? Uwit kuwi yen dibonse larang regane. Wong ki ya ngono. Waton kok mung setugel. Larang regane akeh sing tresnani, akeh sing goleki. Saking ngoten ta, Mas? Sing ngendika larang ki sinten lho? Lho, piyayi mriki mligine ibu-ibu niku. Pripun? Sonten wau sami nyuwun prisa, pundi Pak Dalang ing naminipun Mas Uncek. Kula pengin pinanggih upami dados mantu kula purun apa mboten lho ngono kuwi lho. Bayo, kula didadekke mantu enten mriki. Nggih, Alah, niku. mboten. Niku yen anake ibu-ibu niku purun. Ewadene kok mboten purun paling ora sampean nggih seret-seretan putune ngono lho. Kok lah sia-sia. Elek-elek ngene nggih padha titahe Gusti. Nggih. Wujude nggih menungsa kok terus nggih seret-seretan apa boneka ngoten to? Mboten Jenengan mboten nggih. Ning nyatanipun ingkang tresnani kathah sanget lho Mas Uncek, luar biasa. Ngapunten, badhe matur ngapunten. menapa? Niku mboten kok nresnani iki mboten. Lah napa? Mung mesakne. Lah mboten estu. Niku lho agunge Gusti ingkang nyipta jagat menika katresnanipun dumateng titah ngantos kados mekaten menika. Upami nggih nun sewu. Nggih. Jenenganmu dados piyai sing gagah gedhe dhuwur. Nah, Urung karuan lho bengi iki dadi bintang tamu. Dereng karuan. Dereng karuan. Dereng karuan umpamane kula gagah gedhe dhuwur, wah kula malah repot kula. Sebabe. Alah ora nggo rayaan sinden-sinden niku paling ngewe. Wong niku pede sik, umuk sik lah. Elek pikir keri, melarat pikir keri. Nggih. Aku umpamane gedhe dhuwur iki kados jenengan kok. Pripun? Sampeyan gedhe kados jenengan ngoten niku kula. Sampeyan umure pira? Kula niku kelahiran 2015, niki 2026. Mangitang kiambak pinten menika? Kok iso ngawur kuwi 2015 lho. Lha pripun to? Wong kowe iki karo aku iki tuwa sampeyan lho. Napa nggih to, Pak? Jujur wae aku ya tau ndelok KTP-mu. Sampe lek kelahiran tahun 45 to. Mboten. Halah jare barakane Bung Karno. Nggih mboten kelahiran 45 kok isi imut-imut ngoten lho. Niku lho. Kowe ora imut-imut ning Alah, Pak. amit-amit sampean iki ora ngono kuwi. Nggih. Nggih, Sik matur sik karo jujur. Pak Daryo. Ayo ditimbali. Matur napa? Loh, ya matur nuwun karo Pak Daryo. Nggih, matur nuwun Pak Daryo, matur nuwun. Kaya pelawak-pelawak liya-liyane kae lho. Sakwise matur nuwun banjur apa ki ndongake marang Pak Daryo, ndongake marang mantene. Alah Pak, lah kula ndonga kiambake mboten diijabah Gusti lho. Kula mong pengen setunggal tok, pengen modot ora modot-modot tok. Kan ndongake piyayi kathah, kan ndongake Pak Daryo. Aja keloro-loro ngono to sampean iki nuwun sewu. Iki lak sing rawuh kathah. Nggih. Mongko nuwun sewu jenengan yen ndonga sing ngamini piyai semene mbane. Wis sampean duwe panyuwunan apa ri palungguhan iki matura. Kula nyuwun setunggal mawon. Ngapa? Nyuwun teh. Dadi dagelan rong joget rong nembang wis kemalan panganan ora. Alah Pak panjenengane mboten ngrasake. Ngapa? Biasane darah etanan ngene ki ambak to. Niku Niku ditransitke ngene daleme tangga teparo. Nggih, leres. Lah niki langsung dijujuke kamar ge AC. Gak aku wis seneng aku udut blangkemen modar awet 8:30 enten nggen kamar. Ajeng metu kula ajrih. Lho kok wedi? Kula wedi. Lah piyayi kathah enten jaba malah dikira garangan digedhik. Ya Kula kan- kelara-lara to nggih. Jan kula deg-degan tenan wae. Nggih. Gek enten kamar terus enten napa buket napa? Anu cedek anu duit nika lho. Digawe kembang ngoten Buket, lho. Nah niku gek kuatah diwan nilang aku dikira nyolong aku ngono. Nggih mugi-mugi mboten nilang, kula mboten nyolong Pak, kula nggih menungso, mungkin dikira tuyul malah cilaka. Nggih, matur nuwun kagem Pak Daryo sekeluarga lumantar Pak Haji Cahyo Kuntadi pun maringi rejeki mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Mugi sabibaripun gelar hajat tasakuran menika usahanipun tahu tambah sukses tambah ngrembaka Amin. mawon. Nah,
Jan aku alhamdulillah Mantene selamat. didongakne mantene. Dongake napa? Ya muga-muga enggal meteng wonten mawon lah. Sik men piyai kene iki do pirsa, jenengan Napa? kagungan garwa. Ya alhamdulillah Pak, sampun pun gadah bojo. Bojone ya cilik ngono ya. Mboten gedhe dhuwur. Gede dhuwur. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ki adil, mesti maringi jodoh dedeke padha aku. Nek diparingi dedek gedhe dhuwur bojo kula. Lah. Oh, ngono kuwi. Lah bayangke mang umpamane jodoh kula dedeke padha kula. Ora anak-anak sak botol aku ngenten iki cilik. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Bener. Jenengan kagungan putra ya. Alhamdulillah sampun. Sing barep umur pira kelas Sing pira? barep SMP kelas setunggal, Alhamdulillah. sing kalih kelas 3 SD. Nggih, menungso nggih. Anu kirik, Pak. Aja keloro-loro to. Ade boten keloro-loro takoke jenengan ketoke apik ning jero nylekit. Ora. Ya wong yo anu. Iki ketok nyepelekke tenan to ngoten niku. Jenengan kok ya iso anak-anake njur carane piye lho. Lah nggih Wes kirang. to, yen gelem jujur ibu-ibu sing teng mriku, jenengan nggih bingung to, Bu? Penasaran to, iki carane njur piye lek ndek bojo lho. Ora mung ibu-ibu tok, bapak-bapak ya do gumun mesti. Aku dhewe ya gumun kok. Aku dhewe kok ya iso aku ngono lho. Lah iya. Jarak ya. Carane Mboten. nggih piye mongko piyayine nuwun sewu jenengan alit semonten. Nggih. Lha praya sak ceplukan to njur ngono iki terusan. Napane sing sak jeblukan niku lho. Irunge ora. Waduh. Nggih mboten. Kula ki ambak nggih mboten mangertos, Pak. Jenenge menungso niku mung saderma nglakoni, jodoh rezeki pati ra ngerteni. Dadi ya dilakoni wae peparinge Gusti lan dinikmati urip iki. Amin. Urip arep kepiye wong bayi, terus gedhe, terus tuwek, terus ora enek. Nah, niku sing arep nikmati kapan? Ha iya, nggih. Iki luwih gayeng, Mas Unjak. Nggih. Wonten Jon. apa? Nggih. Biayi Iki luwih apik kuwatah sampeyan ilang. tak petukne karo budene sampeyan. Budhe kula. Sinten? Lha iki budhe Niken Salindri. Ha iya. Heh? Nggih. Ben nembang dhisik, engko Nggih. yen karo sampean benah gayeng mesti apik. Siap, siap. Budhe. Monggo budhe. Iya. Budhe Niken Salindri. Cobi pelokipun Mas Daryanto. Ayo coba kaya apa ya. Ya kan dinteni karo piyayi kene. Kur bareng-bareng. Nangis sajroning hatiku. Yo. Suwun rito
Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo pun tadi. Sami sehat nggih Mbak Niken. Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestu mundhut sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira iki mau lek properti ngono lho Mas Teh. Lho kok enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya Nah. lampu dim lho. Ngawur ae. Oh, iya. Ngambil nggih, Pak? Piye? Sik. Sing rada gedine, Pak. Sing rada gedine, Pak. Sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho. Kono. Alah, ketoke aku urip di salah. Lah. Wes, kowe mau omongan mbek iki. Cocok. Ki gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jliteng lakangmu? kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya kleru, jelidang kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Edan. Yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah kaya Ayo, cilik. lho nek sing maksudnya sing kaya sing gayane mbok gantang kae lho. Ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kas tak pateni, tak Lur. kira wis perubahan semakin besar. Ora wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku Iya, anggere bener. nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir. Bar kuwi tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendek tir. Lah, no. Cek tir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jare manuk blekok jare. Ngene Om. Aku Om Uncek. Nggih, Budhe. Lah lek aku mau celuk bude kowe tak celuk apa berarti? Ya Dedek apa piye? Dedek ya, Dedek ya. Soale apa- gedemu sak adikku kowe. Iya, apa baby? Oh ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Ning Bali babi sakmene iki. Iku ora babi cek genjek. Iku ora Oke. babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa ta mau? Kowe kira sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifa kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak kobrol lho cek. Mbak Lutfi, Dudu, Muhammad beda. Lutfi. Iki piyai Jakarta Selatan kono. Oh, senes gubernur to? Dudu kemeruh kowe ora. Tak kira gubernur mula aku nanggap wayang aku yang ngono. Lho terus apa ya terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis Buat- rakyate mumet to. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifa. Loh, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifa lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek semoga Nenek. Kakek, Kakek, ora. nenek. kakek-kakek nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki Cek, karepe genduk niken ki kaken-kaken Kaken, ninen nenen. ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Ninen. no. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin, amin. Iki sing Wis. sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo, Pak Daryo kalian Bu Bu kuliah kuliah. sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih.
Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang Uncek ora benerang. ngerti kan, lek udan iki barokah dhek ora ngerti. dalam Barokah jenengan kula nyapa? musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. kadang-kadang ning kono ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. Ngapa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi neh ngarep aku neng burine. Terus? Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. Ya Gak Allah. parmu gak becek ra ukur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Yo tak cincingke. Yo tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak apa telek apa. Keplinyak. Lho rene iki lho. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi Sehat-sehat rata. Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncek mboten? Sing- Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekut wis babrakan Ya apa. jenenge makan gaji buta. Lho, kok iso makan gaji buta Enek ya? suarane renek wujute. Dianggep bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Engko amblek kan. Cah edan. Yo kaceke ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sanggagake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Setaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barang kuwi nek dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Susu iki sitoke. Munggah ben piye? Munggah ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen nguncek dhuwur. Oh iya, Pak, sik, Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken? Wis, ning kono. Wis. Wis. Sampai engko pindah tak gecek menan. Lek ngene malah bahaya. Ngene Selasa. tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora enek anggaran UGD. Ini ben jelas, Ben. Pak. Pak. Anu. Ini petuk karo kancane, wis. Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ora masalah. Nggih, anu nyuwun sewu lek. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan Mas Mau karo wudu kowe. Lah jenengan bar munggah haji ajeng tahajud lho, Apa? pripun? Pripun? Anu ngapunten. Wes, aku nang kene, Ken. Ya ning kono wae. Nggih. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, ora becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Ayo elu Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora Nggih. usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane direwahi kaya ngene. Iya, ning Nggih. nadyan kaya ngopo lan kepiye wong urip ki ngibarate kaya mampir. Ngombe. Ya ngombe sik ya. Ngono kuwi.
tenan. Ya ta, Ken? Nggih, Pak. Ning Leres. donya iki mung sadrema. Tapi Sadrema kewajiban nglampahi. dadi menungsa, Nggih. ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane leres. wong urip ngibarate Mau mampir ngombe. ngopo? Lho iso ngombene dalange ora angger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho, barokah lho. Barokah. Apa meneh Lah, ning Pak niki- Cahyo ki? Niki cilik, dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat. Lebur dening. Lebur ing Pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir. Ngombe. Sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem kok ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Lah napa, Kudune Pak? ngangge dot. Nggih. Nyodote nya. Kowe minggat karo ora? Manuk empuk kula mriki mawon pun. Heh? Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, Kene kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Ora kuwat yo ada. Rene. Jangan ada di dalang. Ayo, Ayo. Lho, Nah, iya. sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono. Ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sida rene apa ora? Rono karo Sios, niken sios. kono. Amit ayo. nggih, amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahraga. Blangkon kula pundi? Wis. Wis apik ngono wae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ra dikekke lho. Mboten kula mboten keke kula. Lah sebabe apa? Sak ndase kok. Ayo, Bon. nggih. Nyanyi iso enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng ki lak nun sewu, ki lak kagungan kersa mantu. Nggih. Kete bab katresnan. Sampeyan gandrung karo Niken. Lho, Iya. apik. Boyah aku gandrung karo Niken. Heeh. Iya. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Bos rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Wis biasa ngene ae. Ya Yo. kan pada umumnya dipangku. Coba Oh, dulu. Oke, siap. Lali rangge wayang tau Ken. Ya, ndang. Nono. Apa ngono? Nah, Pamintaku po Dowong Ayu. Sembarang. Sembarang. Anu Dowong Ayu ya. Ya. aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku. Udah wong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe. Minta aku wae. Pamintaku. Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke sampean ki gagah gede dhuwur perkoso. Iya. Ya. Pepujane tekan Nidam Sari to iki mau. Nimas Sidoase. Iki wong loro iki ya meneng ae. Oh dikleroke. Meneng ae. Nimas Sido ase. Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben ketok mesra. Ya. Hah? Kakang. Kok kakang gitu? Lah piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu Kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok ora Ragil kuning. to. Ayo. Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cek. Ah, kanu caket subwoofer kok, Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruh
sarina sawengi ya Dan nikah sia-sia ora. Itu berdansa Iki namanya. mumet tenan lho iki ora ya. kan aku ngliyeng tenan lho kan wah kowe dadi 10 iki kan datan kinggang Sak rambute. sak rambut masa sak rambute lah krembuyung waduh datar ginggang sak rambut ibarate tresnane temanten kuwi iki lete mung sak rambut tok ngono lho ora enek lete blas ya sak rambute ngrembuyung lho kaya nggonmu nganti muntel-muntel ngono lho Gelungan Ya, kuwi ya. gelungan Aku melu nyapu ayo. gelungan kok disapu Ya. sarambut lamun adoh caket ing ati Bareng kowe karo Niken ki jejer wong loro tak delok kok nggen YouTube masyaallah. pripun Pak Mbak Niken jan kaya Sri Huning. nggih Sing lanang kaya serigala. aku serigala kowe Sri Kuting Sri Kucing piye to? apa kan Sri apa? Sri Uning. ya kuwi karepku Si kucing. gantian ya Yen, oh cekentian. Yen cedhak tansah mulat. Nembang kaya momong adikmu lho kan kuwi dipangku apa piye ngono lho ayo. Oh, sini nak, sini ti, emana, eman. Emana, ndak mare nak kalau nono ya, emane nak, tadi dong, ding, tutul nak dindong, tutul nak dindong, dindong. Ini nak, sini ti, emana. Karo ditembang nek dong edan Slurutan. Kuwi mau jenenge prosotan. aku malah kaya yang paut itu Sido asik tuh Jeget-jeget kaya kesenengan apa ta, Jak? Ake seneng tak atase aku dipangku wong ayu. Lho, yoga-yogane tak do pengen kabeh kae. Ngulat kene kabeh. Apa meneh Pak Sogol ae lho. Lho wong dipangku kok jenenge kuwi dikudang tindang ting dut ngono. Iya nek arep digondeli. Lah ora digondeli yo ngumpul. Lah wis tuwek yo gondelan dhewe. Ibarate adik kok wis tuwek. Ndang. Pindo mimi lan mie goreng. Mintuna. Heeh. Ayo bareng Nimas ana tepi wajib Sido asep Tepuk tangan untuk Mbak Niken dan Mas Uncek luar biasa. Nadyanto gojek, Nadyanto guyon ning menjaga kekompakan bukti ini cengkoke padha lho. padha apa aku diledek. Kalau mesake kuwi keringetan lho. Aku kurang Regemati karo Gemati, dulure. iya. Ayo. Heeh. Ayo.
Ngerti lah kok mangap-mangap. Mangap ya wong kene teles kok. Sangkene kono. Diaturake marang mempelai berdua Mbak Khofifah karo Mas Muhammad Lufi ya kuwi bacute Nduk Setya Tuhu. Setya Tuhu. Niken Salindri adate lak nembang sing ala sekarang ning dipamerke bahwa dia berangkat dari klasik dan tradisi ya. Ya ndak? Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bapak Ompakipun sambung wanci dalu Mas. Mangke bacut kendang dute. Sampang ku mengawen cinta lu
endah boyo yen to seta urip lan nandika mesti bakal malaya jar lahir putri Solestio terus bisa nyumaran diriku aku seron Setya tuhu karyanipun Kinarta Sabda ewadene sambung wanci dalu karyanipun Rama Haji Sukron Suwanda Mbak Iniken.